Aduh, jare rapi kan harus epong masa usado kayak kan ujung temu ujung tuh. Aduh, ketemu temu jadi iya. Wah, hai kak, kuciluk takon aja kuciluk. Ya iya, nyongan sa lawas-lawas ora oli-oli. Kita akan jadi RT kan boleh apa-apa, wah. Kapripen maksud ya RT lingkungan. Oh, bulan apa ke cilok? Iki lagi Priben teh waras. Jagong, jagong. Priben sih teh anak kumpulan apa? Iki lagi masalah ngobrol bantuan-bantuan. Ari ira iya, aduh sing kidul niku anggota ngapa lah, peluru apa? Ya iku cilok kita kuku dikongkon rabi ora cilok. Iya. Sing ujung temu ujung lu warung langka kabeh. Lah diapa? Ngomongnya si warung si Epong kan di wilayah kene. Oh ya iya, ri warung Epong sing golongan kene. Golongan ini cilok ya. Sadurunge gang musola Al Muhajirinku. Nah, ku anak gangku ku belok kiri. Tanggane si Waldi. Oh, Waldi sih rada ngeburi ya. Nah, Ruslan Ruslan. Wah, Ruslan rada ngulon. Kisom kisom. Kidule, kidule. Kidule. Nah, lamun sa kidule kisom sebelah dia celuk. Nah, kisom ki ya. Iya. Marani ngidul terus, Iya. ngidul kok ana omahe iki. Terus omahe Doyo. Iya. Nah, omahe Doyo putune omahe Asim. Belok kiri tapi belok kanan Nah, celuk. Sing omahe Asim belok ke kiri. Kok ana siji loro, ku keteluwe omahe Epong. Omahe Epong. Iya, dari wong wadon kalau Epong ngomongnya anu ora. Iya wis mono nacak Epong, warung Epong sekomplit. Oh, ana bangsa obat-obatannya ana, ana jaburan ana, Perahu ya ana. Ana berontak, gorengan cilok ana. Komplit ya celuk. Oh, wis. Epong wis terkenal. Ya wis priben ki marta celuk. Ya wis mana gagen bokat dinteni. Aduh. Banyak tergantung rezekinya masing-masing. Iya. Waduh, celuk. Beli ketemu sih celuk. La ilaha illallah, kader wong kene bae renggulat rumah Epong, warung Epong beli ketemu kepriben? Jare kucluk ngomongnya belok kiri. Ya iku belok kiri. Nah, belok kiri itu omahe si Adi loh celuk. Adi maning kowe sih. Epong. Lho beli ketemu Beli sih. ketemu celuk. Epong sama. Kuku omahku warunge. Ya sing mau celuk. Aja mutar-muter jare iki si tangga iki yen tangga iki yen tangga iki yen. Ulek, Puyeng ulek. celuk ndase celuk. Ular. Sing ujung temu ujung malah diputer-puteraken tangga iki yen tangga iki. Ya iya tangga Epong duduk. Wis lah. Lho bener suku celuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener take warung Epong. Benar. Perlu apa sih? Bere Pong, bere rapi kalau dulu obat apa ya? Ya coba dieling-eling bandingin. Ini kidul sampai menek ngelat di warung sira Pong. Takon itu celuk puter-puter aku. Oh, aku celuk. Iya. Dengan disi kumpule, aku celuk kok. Oh, kono. Pada ngopi-ngopi. Aduh. Obat apa? Panadol jare rapi kah? Panadol anak. Sing bener sih celak. Iya. Anak tak. Sing bener sih celak. Masa kemana kira wong bener tak? Wong bener. Priben Sampai ku sampai apa ngedol anakku. Hop hop hop, ribut-ribut apa sih dia? Eh? Waduh. Ku, celuk. Iya. Aku celuk mana ku? Apa dol anak? Si iya ira arep ndol anak. Salah paham aku celuk. Kita sing ujung temu ujung menek nggulat warung si Epong ora celuk mau kuya. Iya. Pengen lu anak kita kita nih ketruk lagi gering. Iya. Cari wong wadon kita ngomongin ini warungnya si Epong anak. Iya. Gue lira ngedol anak gue biaya. Gue anak kang gering konon. Duduk. Apa? Duduk mengkonon clu. Anak kita lagi gering. Kang gue biaya konon. Biaya apa celuk? Ya ku sih gue biaya anak kira kang lagi gering ku kapan sampai ngedol anak. Kucluk, Epong. Anaknya kita kan lagi gering celuk. Iya, di rumah sakit tak. Rumah sakit tak. Anak ning omah celuk. Nah, ku sih Nah, ning omah bet. dudu masalah pengen adol anak. Ya, terus arep apa? Luru obat, Obat apa? Panadol anak. Lah, panadol anak maning. Oh, kan, panadol Sirapan anak tuku. Sirapan tuku Ya tak. boleh kang ngapan didol kok lanang ta wadon. Anake ira. Epong, masa iya kita kurang-kurangnya sepira beli mangan nih Epong, masa ya anak-anak sampai pengen didol. Obat. Panadol anak.